Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken, nama kula Satria Jalayuda Putra Ramadanis saking SMPN 6 Surabaya. Dan mriki kula badhe dagelan tunggal kang irah-irahan HP upgrade, otak downgrade. Semester wingi pas unggah-unggahan kelas 8, aku ditukokno HP karo dediku. Dudu pedidi sing nekokno. Tapi dediku asli sing nekokno. Pengen neru HP ini kaya apa? Tak ditono. HP ini kok kaya ngene rek. HP ini iki wis cuwanggih, pinter. Saking pintere mesti bendino update to ae. Masya HP ini update to ae. Utekku gak melu update rek. Wingi ya rek, aku jajal ngomong rek. Oke Google, apa tegese cinta? Ngerti apa jarine Google? Jarine malah cinta gak iso digoleki ning Play Store. Cinta malah ketemu karo wong sing katresnanan. Lah, ya apa gak mumet pikiranku? HP ae iso baper dan yo aku sing lagi mangan. Dari ngono diomongi karo arek wedok ayu. Lagi mangan apa mas? Mangan bareng ayo. Ya Allah, saltinge gak karuan rek. Bari ngono aku balik ning omah. Ono mamiku. Pasti nih aku yang pamerke ning mamiku. Aku pengaku duwe HP anyar. Tak pamerke ning mamiku. Mi, aku duwe HP anyar lho Mi. Mereke Apple Croak. Loh, Apple Croak. Tekon ndi ditekokne sapa le? Aku ditekokno Dedi Mi. HP iki iso duwe fitur Face Unlock Mi. Tak didono ya Mi. Tak coba iki Mi. Klik. Kok gak iso buka Mi? Sabar Mi. Be error. Maklum HP anyar. Tak coba maneh Mi. Klik. Kok juga iso Mi? Apa ya Mi yo? Walah Mi. Aku jetasan eling Mi. Aku pas tuku HP iki. Aku jetasan adus. Awakku ganteng. Cek seger aku Mi. Lah aku mari mulai sekolah Mi. Mari teko layangan ning lapangan. Pantes Mi gak iso kebuka Mi. Nah, rek, HP anyarku iki mesti tak gawe nang ndi-nang ndi. Mbutuli nang main tonggo, mbutuli ning gawe kanca. Mas yo ning jeding, tak gowo rek. HP ku iki pas iku tak gowo karo beol. Lah, aku karo nge-scroll TikTok, IG, ML, lan game bal-balan ngono lho rek. Nah, HP ku iki moro-moro pas iku tak cekel. Terus kok panas ya moro-moro HP ku. Jebule rek, ning sebelahku iki dadakno ono kopi panas rek. Gak sengaja kesenggol. Lah, sing awale tak kira HP ku panas gara-gara RAM. Dadakno gara-gara kopi panas iki mau rek kesenggol. Terus rek, isu-isu bapakku teko dinas. Ngendikan aku ngomong, "Lele, bapak ngerti." Aku nyeluk Dedi ya rek ya. Dedi ngomong ini ning aku. Lele, HP-mu kan anyar. Dedi ngerti. Tapi ojo sampe otakmu gak anyar sisan le. Dadi HP anyar, otakmu yo kudu anyar sisan le. Lah aku jawab Dedi. Anyari apa to, Det? Otakku yo mosok iso dianyari. Iso di-upgrade Det koyo ning HP. Dedi ku mesam-mesem karo geleng-geleng. Jadi ngomong, bener, otakmu gak iso
gak iso diperbarui kaya ning HP. Tapi iso dilatih. Mula saka iku, dadi kang ngomong ngono, aku langsung janji. Rek. Aku bakal sinauku bakal suwe kaya aku lek scroll TikTok, IG lan bal-balan. Mas yo nilaiku bakal padha akeh lek misale ono notifikasi ning HP ku rek. Dadi ngene rek. Yen HP perlu charger, otak awak dhewe iki yo perlu semangat. Nah, yen HP awak dhewe perlu sinyal, atine awak dhewe iki kudu perlu ikhlas. Lah yen HP-ne gak perlu virus, awak dhewe gak perlu entuk virus males. Dadi semono ae yo rek dagelan teko aku. Suwun sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.